tak rapi, indra gelem tak jagungi, sirah penting pikir diri. Abang makrifat Allah aja nganti Arjuna jalur rusen pita penjabang bani luput matane kena undir menerani matane terlalang terlantan ono katon amu aku singkat nabrin omongin dulu barang silir gusar wasik. Iki ati tu pikiran maju terang karuan, iki ati tu layangan tarik ulur sembarangan, nangis terus no iki itu estet plastikan, simbol gentle ke lalu engkau tinggalkan. Abang makrifatullah jangan di Arjuna jalan gusun pita kencabang ini. Luput matane kan undur-undurani matane terlang-terlang tan ono katon amu aku singkat terhina wangi dulu marang seliroku. Abang makrifatullah aja nganti Arjuna jalan kusun pita kerencabang bayani. Luput matane kan undur-undurani matane terlang-terlang tan ono katon amu aku singkat terhina wangi dulu marang seliroku. Yen gelem tak jak rapi, yen gelem tak jak kongi, sura penting pikir keri. Oh. Abang makrifatullah jangan di Arjuna jalur kusen pita kau kencabang bayi. Luput matane kena undur-undurani matane terlalang-terlalang ono katon amu aku singkat terin wangi dulu marang sileroku sarawasi. Pikir mbok mikir sing liyane. Abang makrifatullah jangan di Arjuna jalur kusun pita kencabang bae di luput matane kena undur-undurani matane telelang telelang ono katon amung aku singgiran wangi dulu marang seliroku sarawasi. Allah aja nganti Arjuna jalur kusun pita kok kencabang bae ni luput matane kena undur-undurani matane telelang-telelang tan ono katon amung aku singkat tarin wangi dulu marang seliroku. Yen gelem tak jak rapi, yen ra gelem tak jak dongi, sura penting pikir keri. Oh. Abang makrifatullah aja nganti Arjuna jalur kusun pita kok kencabang bae ni luput matane kena undur-undurani matane telelang-telelang tan ono katon amung aku singkat terhitung dulu marang seliroku sarawasi.